Nggih ngeten niki. Sak karepe to. Kok mboten seleh ngoten tegese niku lho. Ora usah diseleh niku ben dijupuk dhewe. Malah kula niki saben sowan wonten Madiun mareme kados mekaten lho, Bah. Niki nggih rekor ing atase sampun jam kalih penonton Madiun tasih semanten kathahipun. Ini bukti bahwa Madiun adalah promotor lestarinya budaya wayang Indonesia. Niku lho, Bah. Wong dalang kondange akeh sing kok Madiun lho, Mas. Leres. Mulai Mbah Manto, Kaibon, terus Mbah Gondobuana Ndolopo, Mbah Bincok Kajang. Dadi sing terakhir iki ora patek kondang kabeh. Sinten? Yogi Kota. Dadi alhamdulillah mulai rumiyin pakeliran Madiun menika dalang Madiun menika kados Mas Sakri kuwi apene sapa to rame men. Ganggu kok. Patenono kuwi. Ana wong kok gonggongan dhewe. Lek ngrembug dalang malah niki ingkang teng panggung menika putra-putra panjenengan generasi hebat wonten Madiun, wonten Mas Yogi Bagong, wonten Mas Lulut, Mas Adit lho niku. Niku anak Kang Sakri Aditya Krisna niku. Lah nggih. Kula dalang Madiun Mas Yogi bagus kabeh. Lah nika kuwi Sunaryo Bejo Utama menika. Nika nggih dalang. Nggih. Nika Wagub Jawa Timur nika nggih. Oh, sanes. Lah Sunaryo Saking Jumok. Wah saking Jumong. Saking Jumok. Sing ajeng enten pom bensin mini nika lho. Jumok. Terus Mas Haji Anom Surata menika Nggih. menawi ngendika malah pangane larise niku ten daerah Madiun. Mekaten. Madiun menika Mas Anom mboten nate kondur karena orang Madiun itu penikmat penggemar wayang kulit dan pemerhati wayang kulit. Milanipun dalu menika nggih mboten buyar mergo arep kingko jane maling iki nakula apa sadewa niku rak pengin sumerep mangke ngaten. Nggih, nggih. Kula kinten ngopo sebabe ora kondur mergo ngenteni door press. Mboten nggih, Pak? Mboten door press apa wong Madiun apa gumun kali hadiah. Mampu nggih. Wong mampu. Nggih. Dan pengen nopo mawon Madiun murah. Nggih. Daerah liya jek maem sego kuwi jek larang. Madiun 5.000 tambah peweyek lho. Pecel niku mesti. Pecel pincuk dong jati Madiun ku 5.000 tasih entuk peyek ning yo renek penduduk iblas. Ya kur tepung tok kacange renek. Ora nek isen-isen. Wah, nggih Madiun niku Tahu tepo nika nggih nyus lho lek Madiun. nggih, mula tembung tepo niku nggih ten Madiun niku, nek ten liyane rak lontong ngoten. Nggih. Tahu tepo nek Teng Solo nika tahu kupat. tahu kupat mriki tepo Mas. Waduh, sakniki seradek cilik-cilik. Biyen tahu tepo niku bentuke kek anu tampah kaya Vespa niku lho Mas. Ten Cemunuk ngoten. Perian nggih ngoten tegese niku tahu terus diblebet kalih ndok ngoten nika. Oh, nek niku tahu tek. Niku Mojokertonan niku. Oh, ngaten. Tahu tek nek mriki nggih napa niku lha lho. Nggih. Tepo terus sambele radi pedes diulek langsung kecap-kecap tawon delene ireng. Wah, terus brambange sarane brambang larang dirajangi klopo. Rasane kaya neraki cangkem kae niku. Obise mentah, waduh sampai mentah sletrine. Wah, duduhe agung itu mak seruput iki buatene luwe kabeh mikir. Cangkeme kirun ke marai ngiler ngono. Wah, Madiun ciri khas kok Mas mun saestu. Saya tentrem, saya ayem, jenjem permanem barengi ngasta bawat adil wonten ing Kadipaten Madiun Bapa
hariwur kalian Bapak Purnomo Hadi nggih Mbah nggih. Dereng enten setengah tahun. Monggo dipun dongake Mas Hari kalian Mas Dokter Purnomo dimen makarya riyin. Nggih. Makarya riyin mengke nek wis 3 tahun, 4 tahun nembe saged dipun raosaken. Lah niki nembe pinten dina mawon wis kenek dirasake kali masyarakat Madiun kembalinya budaya Jawa gamelan Kabupaten Muni malih niku. Niku sisa dirasakne Madiun iki rasa dipameri neko-neko cengker bolak-balik tanggapne wayang ngene suweneng. Pun kangenan niku Pun nggih. kangenan. Maindit nggih. Kula niku jaman niku Mbah Tarom Nggih. wakil bupatine terus Pak Is. ingkang ngasta tasik Pak Junaidi Oh, iya. Mahendra. Lengseripun Pak Mahendra, Mbah Tarom gantos bupati, kula niku godha, Mas. Godha pripun? Mergi pendopo Mudagraha niku gamelane wis kuno banget. Kuno. Dilaras ya wis mboten anu terus kula matur Pak Mahendra nyuwun kenang-kenangan terus kula pesenaken Mbah Tentrem saderenge moneter. Rikala semanten reginipun sampun 1.000 yuta. Komplit nggih. Gamelan Pendowo nek sakniki nggih sekitar 50 sak miliar. Nggih, leres. 400 yuta niku gamelan nyar blimbingan rancake enten lambange Kabupaten Madiun. Nggih. Rikala Mbah Tarom ngasta niku tiap malam Jumat dituthuk nggih uyon-uyon. Bareng Mbah Tarom lengser 5 tahun nggo kandang tikus hancur total. Eman-eman. Saestu niku dituthuk nggih nembe Mas Hariworo Yanto kalian Mas Dokter Purnomo Hadi rawuh kundur saking pelantikan langsung jujuk pendopo kula nangis Mas. Nggih. Gamelan kula resiki niku ora kok ngrasani napa niku pemerintahan mboten. Kula ini ngomong kali Guntur niku. Kula tiliki ten Mudagraha Mas. Astagfirullahaladzim. Gamelan niku rupane ra karuan. Hancur niku. Nggih. Lah kula ken ngresiki lah kok nuwun sewu ora mbongkar rahasia. Maaf Pak Bupati, aira terbukaan. Nggih. Lah kok muni ta? Enek salah satu sing tukang ngurusi muni. Lah mboten enten anggarane tak ragati Mas. 2 yuta tak resiki tak bayarne wong. Sumpah. Ora njaluk ijo lah kowe. Anggaran pribadi jenengan. Anggaran pribadi wong mampu kok. Waduh. Nggih. Sanget kula nalika kula sowan wonten Ndopo nika lak enten 2 set to nika. Tunggal gamelan lami, tunggal enggal. Nggih, sing enggal niku keng Mbah Tentrem. Nggih, Monggo sakniki golek gamelan kaya ngoten niku angel. Nggih. Mergo Mbah Tentrem ya wis kapundhut, bahane saiki angel. Timah angel. Timah angel niku sakniki sekitar 1 miliar Mas. Nggih. Gamelan pendopo niku. Niku komplit blimbingan kabeh. Top niku. Niki JR kula pesen iki tabuh. Ya nggone jumuk. Kae wis nyicil ayam iki semua. Iki tabuh kudu ukuran anyar. Lah engko ditelukne Mas Cukrik. Nggih. Ya ta? Nggih, Mas Cukrik. Mas Cukrik kon nglaras, kon lambang gamelane anyar dilap sing resik, digaweke tutup. Nek arep ditabuh lagi dibuka. Nggih. Mengke sing nabuh yo rombongan aja kok sanggar sitok-tok. Ngono per kecamatan kaya Mbah Tarom biyen Pilang Kenceng terus apa Kisaradan Karin Jiwan ngirim anggota paling ora ya teko dinas Pak Guru dadi terus dadine Praja Laras. Praja Laras. Asale. Nggih. Mas yo aku ki duwe sanggar peyuh ting kula gusur Mas. Sarjana kabeh. Ya kudu rombongan ben ketok guyupe Madiun. Masuk. Masuk. Nggih. Masuk abahe. Masuk kok. Kalih sanggar guna carita niku nggih siswane nggih kathah. Nggih.
Nek Mbak Uunu sanggare sakniki nglatih sinden-sinden niku. Nggih. Saenggian, Bah. Oh, pun diwarai selamat datang. Bah niku tandak ya, Bah. Niku tembange tandak. Aku lagi mantu dalem panjenengan Pripun? Bu Kesi ya luar biasa nglumpukne cah cilik. Pendaftaran kemarin tak pantu 100 siswa yang melok belajar di Sanggar Madang Karepmu ora karepmu niku. Sanggar Madangkara. Lah ya kuwi. Nggih, nggih. Hujan luar. Madangkara ora karepmu. Madangkara. Nggih. Nggih niki anu sapa kinduk Mbah Tarom lenggahke karemane ya aturana to. Napa niku? Sakniki ngeten mawon. Pripun? Doorpress jik ning kita manggone Mas. Niku. Mriku. Ayo wong 10 joget ning kene, engko sing apik tak jumukne doorpress kae. Mergo enek undian. Ngono, Raden Isih. Kuwi sing lungguh ning kono minggir. Ayo. Ayo, Kakung Putri boleh? Heeh, boleh. Nggih. Yo, tayub ke yo. Mas Naryo cekel Mas. Nah. Ngono kene, yo. Tolong Mas Gayeng doorpress-e Sri Huning gendenge. Sri Huning mandap lesung jumenglung ngono. Waduh. Mriki lho ayo adep-adepan ya Mas. Adep-adepan yo jejer 5. Wis ta yo wedok yo oleh. Oleh iso anake sapa ku. Ngonyol-ngonyol. Ngono adep-adepan jejer ana. Yo. Adep-adepan Mas, adep-adepan. Mas Edi melu joget. Adep-adepan. Ya. Kono lho Yu, kono lho. Jejer adep-adepan. Nah, 5 6 yo. Pinten Mas Gayeng? Wakeh to? Kene. Ben adep-adepan kok. Kowe po njaluk tak imami apa piye kok malah madhep rek. Kaya tarweh. Adep-adepan kados dansa niku lho. Rada ombo iki malah dhewe ning kene iki piye iki? Ah, jejer. Biar wedok tok ya. Ya. Monggo. Adep-adepan ya ampun, Pak. Ya taman kawak-kawak wangel-angel mana. Apa kuwi? Boyo. Paguyupane jenenge. Anu nduk kes beri kita komplit uun jelengen. Anak sing tuwek jilbabe nganggo kerlip-kerlip. Sampai kaya odong-odong lho jelengen. Wah, iya. Nyeni kok Madiun nyeni kok, Bang. Ya ya manis manja grup ya. Manis manja grup. Totonen Mas Gayeng kon adep-adepan kok ben simpangan. Tayupan Madiun ben simpangan ya. Monggo dipun anu endi to gendermu ki ora muni yo. Mungkin iki golek ngeng kok dadak malah ilang ki lho. Ya Dek. Sri Huning Mustika Taubat urung labut yo kowe terus aku ngaban Boyopati yo Arang mirat moyo tung drak tandang Anandar berarti tepuk tangannya Luar biasa. tayub urene
Tepuk tangan. Khusus sing joget langsung ngadep panitia. Dapat door prize. Maju manu Mas ben maju rono. Ayo langsung jalan. Episode berikutnya penonton yang belakang khusus ibu-ibu. Di samping door prize nanti ada saweran. Ora penak. Neng ngarepe Mbah Tarom. Kuwi Kang Gus Bandono enek ora Kang Gus Bandono. Dari AU. Hadir juga Mas Gus Bandono mau sore rawuh juga hadir pengusaha-pengusaha muda dari Cauruban ada Kafi Himi terus ada Duan ki apa skin apa Evisa skin juga besok pagi di Aston saya sama Percil Guyon Maton bersama pengusaha-pengusaha muda Madiun. Tepuk tangan untuk para pengusaha generasi muda Madiun. Oke, ada Pak Iswanto, Tasel Lenggah, Pak Dandim komplit. Ayo, yo Rono. Persiapan ibu-ibu belakang sing wis gak oleh melok lho ki. Ayo bapak-bapak juga boleh ten ngajenge Mbah Tarom, monggo. Baris madhep ten Pak Bupati. 10. Ora entek door prize gampang-gampang. Oke, monggo. Lenggah dhisik ngadep Pak Bupati. Canting joli. Bah, niki mangke walang kekek nggih. Walang kekek nggih. Tonten ono. Nggih. Maksude niki enten sing mundhut ngoten. Ya walang kekek ya kena walang gaduk. Man paman. Nggih. Suwi ra metu. Nggih. Wong bedang kepalang kali. Iki istilahnya nek tayub doro-doro Mas. Oh iya. Putung nek ta. Putung wote. Putung wote. Putung wote. Tak sengguh putung atine. Mesti wis tau krungu iki porong iki kuno. Canting gleyong man paman wong bedang kepalang gedhong mandek mayong mandek mayong ngenteni sepine Sariman rawuh plek ketepu wong lanang golek ala wayah sampun samekta wonten sasana ingkang kepareng badhe ambeksa nampi sampur wontenipun syukuran dawah meja ceko guys sampur salajengipun mangke siap riyen nggih Bu urung wayahe ayo Mas Bagus malangan yo ceko mohon perhatian wonten salebetipun tayub ditata lan sing guyub ingkang menampi sampur wonten mlebet tayub mboten angsal mbeta senjata tajem wah kaya to curit
kaya to glati, kaya dom bundel. Kaya to layur. Lan ugi mboten pareng mbeta wontenipun minuman biyen. Mboten angsal mbeta senjata api kaya to pistol. Bedil kaya to medalange rong tau rogi. Lah ngertine dhek semang muter. Lah aku ngerti lek bake Ceko tak kira lek Ciko niku lho bake. Ceko malah. Ceko wis bener nggih kaya. Ceko. Ayo. Gending ingkang badhe katur wontenipun eling-eling. Wah, iki. Eling-eling dipun tayupaken ning ning nong ning ning ngono kae. Satriya. Ngono. Isor karepmu, dhuwur karepmu. Kok sik. Nek iso budal ae kok. Oh. Ngapunten senes gusur marai angel Tuhan. Iki tayub pediunan. Oke. Gendeng eling-eling kagem ngeling-eling sedaya perjuangan kita dateng harmonis, ayo dieling-eling kabeh guyub rukun, ngeling-eling Kabupaten Madiun sudah enggak ada perbedaan, enggak ada perselisihan, adanya satu harmonis bersahaja, bangun Madiun. Eling-eling monggo katuraken mengke dawah lelagonipun napa apa kuwi caping gunung ngono wis penak senengane Pak Bupati monggo lho Yastatu nambuh Sang Rama Bhargawa. Ablas orek-orek. Orek-orek. Ngene, Madiun. Ulah kuwi sorek-orek. Sorek-orek. Genku ya enek wis genah muni serampan. Hop, serampat. Arum kondoria kandung manoe apa
piye ciri khase ngono. Lho, ndang letak, ndang letak. Jenggelek bali maneh. Arum kontari kandung. Engko ngatekna. Ayo durpres yang dilunglungne Pak Gayeng. Panitia. Durpres dilungne bendang jenggelek. Nah, engko bendang jenggelek. Aja ngalih sik lho, urung bar lho. Sing bar gak entuk durpres lho. Ini lagune pembantuku iki. Ayo durpres kok angel men ngene kan wakeh ngono ya. Nggih lah ya. Iya. Niki cocok nih. Ini ndang rampung durprese. Nggih. Iya kok. Nggih. Kudu ubet ngene iki. Tur ora mung nampa ya, Lah, nganggo kreasi, gawe karya. Ken pelok Mas, ken pelok Mas. Walikin sarungmu Mas. Ya, oke. Wis langsung wis joget entuk durpres. Ya, sik gletak neh. Pun. Yo, oke. Mas sodo diplek. Langsung balik. Karo joget langsung balik gone duit-duit. Ngarepi tara aja ditinggal kapribaden katimuran kaya sing eling lenggah. Wis bar, wis. Delok wayang. Tasik kata. Hadiah aja akeh. Anu Mas Gayeng dinggo yoga. Sinden sik. Sinden entuk durpres. Ora akeh ben duwe kenang-kenangan. Dan sinden ra sedeng. Ben duwe kenang-kenangan. Oke. Monggo. Anu sindene joget kabeh. Mangsane. Oke, sik pangkur slendro. Nenge. Anu apa ki Susilo apa? Kang Bejo ke nek ngarani. Hah?
Susilo Permati ben lah payep ya. Milih dhewe-dhewe kuwi. Ayo ndang disipen. Dulurku wedok rasa melok ngadeg. Ayo. Sing biasane anu 5 Uun Tuti. Yo maju. Dian Birgita Umi. Nah, 5. Dian terus anu yogane Antok. Dian Antok. Nggih. Matur nuwun. Rasa oyo-oyoan kuwi isine radio. Kok disetel warta berita Kabupaten Madiun. Jek Mas. Tek. Sik, engko kanggo yoga, yogane yo kerja. Ben itu kenang-kenangan kabeh, tepuk tangan untuk yoga. Waduh. Engko nek kurang Mas, nek Commodore Flash kanggo yoga kurang oleh nggawa kenong sitok-sitok. Tok kempul. Yo, ndang ngadeg. Tuti, Uun, Bu Kesi ben nyindene karo dulurku wedok. Yo, kene. Ya ampun iki nyepelekne. Badhe nyangoni to, Mbak? Kukur-kukur aku watel. Lakang aku bar tak kapalna barang malah nyermuh. Sak bolong barang ya nekat. Lah iya kok nekat yo. Nggih. Pangkur ya ta. Bu Kesi, pangkur Bu, engko tak abani Bu meneng. Sing iso keket Uun nek ngampe gak sinaune kang bejo tenten. Titenono. Titenono tenan. Tak mone Pak Prapto. Yo. Oh, paling ora hadiahe HP. Wis. Yo, pangkur, Kang pangkur Mas ya.
bablas pawon. Muga-muga Indonesia kusun madun menjadi baldatun thayyibatun barakun ghafur. Mari tepuk tangan. Amin. Oke wis petukan patih bestak iki. Lah sing iso trateni ya abahe bangsa ngono kuwi ya. Iki lha mbok aku nang pucuk gununge petuk. Nggih to, Pak. Kok sepeda motor elek, nubane renek. Niki malah kula mboten nglegewa, secara spontanitas mengangkat ndudah mutiara kependhem khasanah budaya yang mapan wonten Madiun niki wau, Bah. Tayupan niki wau. Niki sing nyipta niku kula taun 87 dadi duta kesenian di Taman Mini Indonesia Indah. Wah, Beto Tayupan. Lah kula rundingan kalih Kang Bejo. Nggih. Niki mboten kok pangkur jane. Lah apa un ya? Mudune sambung gilang barang. Anu, mudune ning saka Gambir Sawit mudune sambung gilang. Bablaske serampat orek-orek terus blandong. No, niki jenenge Gambyong Susilo Permati. Dateng dicipta niku tahun 87 barenge lagu Masyarakat Madiun sengkot ambangun. Nek mboten lepat niku bupatine tasik Pak Bambang Kusbandono nek mboten lepat. Dadi kula niku saking kawake ning Kabupaten Madiun. Learn by in order to become clever. Yes, Kalau bangsa Indonesia itu murni menjadi badatun harus dengan berseni itu dengan berdua bergurau dengan teman-temannya. Oke, Kalau ingin menjadi orang yang oke. Overcome. Caka semung. Timbang nanggap dagelan liyane ra lucu wong loro ke malah padha ora kena di angel dicencangi wong loro ki. Overcome. Kelihatannya malam ini dieselnya mati ya. Peteng dedet kok kacamata. Dados nuwun sewu Pak Bupati untuk Dinas Pendidikan Pariwisata dan Budaya kita punya Gambyong Susilo Permati. Saya masih iso ngajari sithik. Jadi nanti ben gak awake dhewe melok Gambyong Solo. Nah, nggih. Ben gak melok Parianom Solo, Pangkur Solo. Jadi kita garap Madiun. Insya Allah nanti nggak tahu tahun depan kita melawat lagi
Taman Mini kita tampilkan lagi untuk Pak Guma, untuk masyarakat Madiun yang di Jakarta. Allahumma amin. Wes didudah nih. Kula wau jane sore marai anu Mas, kula dalu ten Jonegoro sesuk aston gak kepikiran. Pak Bupati Rawuh papak dongkrek, lenggah, gambyong Susilo Permati, penyerahan gunungan diiringi dongkrek. Mergo dongkrek ya kas Medion ya wis belas gak diopeni. Ha iki arep tak openi neh. Setuju? Setuju. Masuk. Masuk Pak Kiron. Oh, jos. Iso patih bestak wis. Nah kok ngono. Niki tayupan gak kas Medion. Nggih. Nah, iya. Apa dur prese sik akeh. Lungguh yoga. Kuyogo. Kuyogo. Lah terus sing nabuh sapa dadak yogane kok joget kaya. Dadak. Ayo Mas ndang dumene nggo pengrawit. Anu, nuwun sewu Mas Yoyo. Nggih. Ya aja dilalekne Medion mat-matan ya. Wong sing delok ya ora ngalih kok dadak. Nggih. Anu. Oh iya. Lombar kalih. Aku judek wong wis gendeng ora. Kayak arep foto sesuk. Wong wis gendeng ora-ora awakmu njaluk ora-orakmu lah aku judek tenan aku. Bangga. Napa sing klasik, Mbak? Wasitati. Iya kanca-kanca pengrawit ya. Anu pepeling. Nggih. Ki Pak Anom ya mirsani kok. Nggih. Menika ugi kula aturaken dumateng KRT KP Kanjeng Sinto lan Kanjeng Edi Wirasumi SHMM. Alhamdulillah. Kula kintunaken dumateng Mbah No Kulit. Oh nggih enten wau. Ugi dumateng Bapak Nur Walidi dan rekan-rekan mantan Kades Kuwu Mbalirjo. Oke, ugi kula kintunaken dumateng sedaya Wakil Rakyat DPRD Kabupaten Madiun ingkang dalu punika monitor ugi hadir di lokasi. Tepuk tangan untuk wakil-wakil rakyat kita. Madiun. Yes. Ugi dipun pundhut kalian Mbah No Kulit. Nggih, pepeling cocok niki, Mbah. Peling. Ugi dipun pundhut kalian Bapak Haji Suhendi. Nggih. Wis rasa meri-merinan pokoke njupuk dhewe. Nggih. Piantun pira to pengrawite? 12. Jere pengrawite pira 12? Nggih. Wong teko 15 kon mulih 3. Iya, kakean anggaran. Anggarane ra nutut. Ugi kula aturaken dumateng Ketua Poktan Kelompok Tani Bapak Suhadi. Nggih. Pun Mbah nipun kula waos niki. Marem penggali nggih. Bawani Mas. Ya Mas, Taslim. Ya. Wasitati saking Prawinasis ngelingono yen urip ing donya bebasan mung mampir ngombe Ki ngene to, kono mung sentuk bareng. Ya koriki. Lah moko yogane pira to ki pengrawite? Wong 30 hadiahe kur pira ki? Bar jam pira aku sarak delok Sadewa kengko piye? Dadak wis ora iso ben ngono. Anu iki ku didoleh. Didol nggih kas. Diku kas ngono wis ngono. Kasidi. Iki kompore. Kompor paling nang omah ya ora ndek beras rasa. Dandakne apa? salat
kang limang watu alhamdulillah ndorona kula karo Sadiwa ora sida tinuduh wis tenang ora iso dituduh dadi maling wis temu Pun temu nggih. pusaka napa ta mau Keris udan Mas. udan Mas lan iki Kaya nemu barang kaya ngono lho. Nyai Kang Jainal Iya. wis temu keris udan Mas jebul niki Londo ki ra diapusi tak apusi kerisku ki wedi. wedi Mbah Hasim. Wah, nggih. Zaman Pak Kang Karno nglesot ning nggone Mbah Hasim. Mbah Hasim ki mbahe Gus Dur. Aku ya anteke Gus Dur. Kopipah ya murite Gus Dur. Saipul murite Gus Dur. Kaji Jenal malah kancane Gus Dur. Kok ora dadi presiden aku kowe iki lho. aku ya gumun Londo iso kalahe karo Yoker karo As kuwi Jepang. Endong Yoker ya boyoke pedhot dek. akhire 4-1 oke Nang gedung. kudu tansah dipun lampahi iku cagak agama Pakarti ingkang pripun Mas? pakarti kang luhur Ngedohaken tindak napa Mas? ngedoken tumindak mungkar ora ya yekti urip ta Mas mongko kula pun mboten urip Ning Quran. merdeka Innal faksa inna sholata tanhanil faksa wal munkar. Kuwi nek diwayahne cara Mekah. Inna sholata fansa anil faksa wal munkar. amin ya iya salat ki ngedohke tumindak mungkar nek slot ki ngrusak sak nek ngeslot Malah slot. cocok ki nek karo aku yakti urip mangya tentrem lair batin Nonano bekjo donya akhirat ketoke Pak Ruspanan kabura-buran malah Gatot Kaca. Nggih. Mangga pepeling karya Abdi Solo Ki Haji Anom Surata. Yo. La
lenggah sedaya. Alhamdulillah sembah nuwun. Ibu Hari Wuryanto, Ibu Dr. Purnomo, sedaya sasi lenggah. Niki rak tanggal 20. Dina niki rak 20. Nggih. Sesuk wis 21. Kartini nggih. Ya, dindinganmu Mas. Yo, bareng. Yo ngiras Kartinian sisan. Karena ibu-ibu kita ini Kartini masa kini termasuk sinden-sinden ini juga Kartini masa kini berjuang untuk budaya, berjuang untuk keluarga. Ibu kita Kartini Putri sejati, putri Indonesia, harum namanya. Ibu kita Kartini, merdeka bangsa, merdeka kaumnya untuk merdeka. Wahai ibu kita Kartini, putri yang mulia, sungguh besar cita-citanya bagi Indonesia. kasih ibu Sepanjang hidup tak terikat sepanjang masa, hanya memberi, tak harap kembali, bagai sang surya menyinari Iso engkiyak ayo nggih. Bah nggih. 21 April ngiras pantes hormat dumateng ibu-ibu sedaya. Leres nggih. Alhamdulillah bar niki gending candhaipun tindake sang petir. Mandhap saking gudhe. Matur nuwun, Mbah matur nuwun. nuwun, Tepuk siap tangan selalu, untuk ya. warga Kabupaten Madiun. Madiun. Harmonis bersahaja. Bersahaja tetap jaya Madiun kita semuanya.